Bukan Mi. Tak kandani ya. Lungguh sik. Gak usah lungguh wis, gak usah lungguh. Aku gua rapo. Wis gak usah. Tak kandani ya. Anakku kok sih kok pancet ae gak iso maca iku. Lek gurune lek sampean ah. Gak iso ngaji ya maksudmu. Iya. Lah jane paling di omah ora kon nuruki meneh paling ya opo sih kon iki. Ya tak wuruki, salah iku ndek bayar luarang iku Mi. Lho, bayar larang bayar 10.000 kon kok gak tau bayar mulane anakmu gak iso maca ya pola ya gak berkah ngono kon mek 10.000 ndut Salah anakku mulai nangis. Lah jane anakmu nakal, aku ngono saya menang. Masa ngono ya anakku iso ngelokno nakal. Lho, masih anakmu tapi mosok arek nakal kon belani ndut. Anakmu ku ngeluwet terus marine lho lek lek anu ngajakno ndek liya ae. Ya sakarepmu ngajakno kon iku lho ya mulai ngaji, mulai sik tahun iki sampai tahun iki. Mosok tahu kon bayar. Ya bapak, kon ku jare soge aku tak pindah, mari iki tak pindah anakku ngaji. Gak pindah, gak iso ngaji, gak iso maca wis pindah. Ya mari kita pindah anakku. Iya pindah beneran kan anakmu aman. Oh anake ngluwet tese koyo ngono. Bayar 10.000 gak gelem. So tak kok mek 10.000 lho mau. Parah. Sri, anakku double piro ngaji? Ya ora double, mulai awal kon ora tau bayar. Oh ya wis aku mek tak kentok. Mari kita pindah anakku. Pindahan gak ngaji kono. Gak ono sing wong tua koyo kon ini kita mbak seneng. Salah tak kandhani diundakno 10.000 iku aku ya gak eruh 10.000 ku duwe gawe apa? Ya Allah Gusti astagfirullahaladzim kok ono arek koyo ngene iki ya Allah. Ya iya. Saya bilang kon niku lho 10.000 saiki sak wulan kon iso nguruki dhewe. Ya dikekno nang ustazahe, didalen ndek langgare, didalen ndek TPQ, digawe tuku kitab. Nek 10.000 paling gawe marung. Astagfirullahaladzim ya Allah. Wis temen salah aku tak kandhani, salah aku pindah anakmu. Iya tak pindahno. Salah aku gak melok rapan yo gak ero ta lek iku dindakno 10.000. Ya Allah astagfirullahaladzim. 5.000 nang 10.000. Ya Allah sak wulan bisa nih. Ya Allah kok ono wong koyo kon nduk. Wis mari kita pindah. Tak pindah, mari kan. Pindah yo. Masuk nanti gak kira entos anakmu wong bayar ora tau gelem. Aku mari iki bayar lebih larang daripada nang apa? Nang ngajian 10.000 gah. Ya Allah astagfirullahaladzim. Ya Allah kok ono ya wong koyo ngene iku yo. Mek dapurane mek mundak mek 5.000 ya Allah. Kok ono ngono katene berkat anak entos ta.